nyapa rambutmu kaya ngono kuwi mau ki? Kaya ngono. Dikucir sing apik, Kat. Nah. Tak omongi. Kowe iki mau jam sakmene urung turu lho, Kat. Kat, dijak omongan Mbak Indah kok. Jawab apa? Apa jam sakmene urung turu? Urung ngantuk. Oh, alah. Urung ngantuk. Biasanya jam piro? Biasanya jam piro turumu? Songo punjul. Lah iki 9:30 lho, Kat. Songo punjul. Kayak aku dek mang roh kowe dek mang kan gawe klambi rupane pink to. Emang tuku jamu. Tuku jamu apa kowe mau? Beras kencur apa jamu parem apa? Iya no lho, emang tuku jamu beras kencur apa galian sing ora tumbas. Ora tumbas, tak kira lek tuku jamu galian singset. Lek kowe tuku jamu, lek enek jamu ngono ki aku tukokno jamu galian singset. Iki aku tambah bobotku tambah lemu lho, Kat. Enggak enak Mbak kalian riset. Enek tekokno bakule. Oh sing irengan kuwi to. Sing irengan kuwi ketoke ya dienggo diet lho, Kat. Aku doyan Mbak ireng. Aku blaglek-blaglek. Ireng kae? Pahit kae? Bukan ora Mas. Pahit doyan. Kata ini loh. Ben Mas ireng ngantuk udah doyan aku. Campuran hijau. Ditampur hijau. Iya, Kat, kuwi nang keringet ben ora mambu. Dek nang awak kesel-kesel keju-keju ya ilang. Yalah, Kat, kata awak dhewe suwi ora omong-omongan wis saiki kok pahitan. Pokoke dadi tuku pahitan bendino. Cuma tuku lontong sate apa lontong tok harus sambel? Mbak neng warung ngomong apa lho, Mbak? Nanti? Tu anu sate tahu. Entek, Man. Lontongnya Sate habis kok. tahu. Oh, alah. Rambutmu ki wayahe. Mau enek apa lho, Mbak? Acara apa? Nang endi? Mbak nengkor. Aku marah lewat gorok. Emang enak acara mau? Oh, anak ruame anu kuwi mau to nggone. Sabtu napa Minggu? Nggone sing aku nang nggone NC kuwi apa duduk, Mas? Sabtu napa Minggu ngoten? Oh, aku gak eruh lek pas dino Sabtu iki aku rame. Tengah anu taman. Nang taman. Nang taman. Kayak ora ndelok to, Kak? Nggih. Yo, ini. Buat kan. Bengi malam. Anu mlebu rono. Iya. Kaya enek selendangnya lho, Mbak, jero. Dikek selendang banyak. Mosok tari-tarian ngono. Malingnya. Telung dino lho, Mbak. Ya lah, yo rame toh. Ya. Aku Iya. tidak mengerti kowe arep mandek. Gorengan. War bobo. Jenengan cencang Mbak Endah niki. Lah nggih to. Niki jenengan cencang Mbak Endah. Dicencange ya, Kat, ben ra dolan ae. Iki omongane wangel sakniki. Mulai niki wau lho, kula pengen kula cencang jane. Lah nyapa lho, Mas? Nyapa? Nakalnya apa nih, Mas?
Ada kan tapi Wen nakalnya apa neh Kat? Nakalnya apa neh Kat weh? Utang-utang nang bakul ae weh engko. Heh? unta beda. Damel Nyapa neh lho Mas, unta. untran-untran. Nyapa Mas? Nah, wetati pun nih. Yo, alah Kat. Nah, kalau ra wis lho. Kat wis sik tau dolan nang omahe Pak Ut kok. Nyakitin terang. Golek ana lho Kat Pak Ut, engko besano kangen Pak Ut ae. Masih aku ra nang kono ya kowe ya rono lho Kat. Meneng ae, kowe ngantuk Kat. Sing tak tentu. Suarane jenengan pedat-pedat ya. Oh, pedot-pedot to. Oh, alan Kat anu, paling angel sinyale. Iki sop. Sinyale angel, Mas. Kat Pak Uti saiki dhewe. Katine Paranono. Dolan nang nggone Pak Ut. Kak, Lah nyapa kok wegah kowe iki ya kancane ya, tangga ya diparani to. isin. Isine nyapa ngono lho. Isin baik dah. Meme apa kowe? Sesuk ketemu aku ya, Kat. Sesuk aku lunga. Sok Jumat ketemu aku nang gor ya, Kat.